Bismillahirrahmanirrahim. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Kula niku manggon teng tengah-tengah pecinan. Teng Lasem. Santri sakniki pun meh 600. Rak kada. Jamane Mbah kula Mbah Maksum rumiyin santri paling mok 400. Zamane abah kula sami. Ngoten. Tapi kuantiti berbanding dengan kualiti jauh. Satu berkualitas berbanding dengan 600 tanpa kualitas. Beda. Zaman rumiyin berkualitas kabeh. Mila ketika wonten wong sing ketoke meh gedhe-gedhe nah aku jenengani luar biasa nggih. Wonten kula nate dilem-lem ngoten. Jenengani luar biasa teng tengah-tengah pecinan. Omah kula niku tengah-tengah pecinan, Bu. Pak. Omah kula niku teng tengah-tengah pecinan. Sak kampung niku Cina kabeh kecuali 4 orang. Termasuk kula. Sak kampung Cina kabeh kecuali 4 orang. Kula dilem-lem karo wong. Wah, jenengan hebat. Masyaallah. Teng mriki iso ngedap-ngedapi. Karepmu iku piye? Aku iso kaya ngene mergo ning nguriku iku Muhammad Zaim, ana Ahmate, ana Maksume. Ora tak pasang lah wong roh nek aku iku anake Mbah Mat Syakir, anake putune Mbah Maksum. Ngerti? Artinya aku iso kaya ngene mergo Mbah. Ngoten lho. Ono wong kok sombonge ra karuan lho. Iki lho, aku jaman biyen nopo niku. Wah. Lah kowe iku sapa? Al-fadlu lil mubtadi wa in ahsanal muqtadi. Tetep sing utama niku muassis sing pertama bibit kawit senajan penerus niku lebih ngedap-ngedapi ngeten iki jenengan camkan ngoten nggih. Hasan bin Yasar al-Basri, Hasan Basri niku ditangkleti kalih wong kiai. Jenengan kok iso dadi koyo ngeten niki hebate niku mergane napa? Aku dadi koyo ngene iki mergo riyadhoe bapak ibuku. Jajal ana ta ora? Aku dadi koyo ngene iki mergo riyadhoe bapak ibuku. Durung tentu anakku koyo aku. Masyaallah jawabane. Bapak ibune niku budak. Yasar niku budak saka Basrah, ora Madinah. Budak, ibune ya budak. Riyadhoe wong tuwa ngasilno anak sing kaya ngoten niku wae. Tetes nyuwun pangapunten para bapak para ibu. Ono uang niku dadi gedhe niku mergo mbah-mbahe mbiyen. Tengene kan kitab-kitab akhlak niku dipun sebataken. Nek ana wong sing seneng ilmu, lamun ora anake tentu putune utawa buyute dadi wong sing alim. Idza lam yakun waladuhu aliman yakun hafiduhu aliman. Umpamane kok ana wong seneng wong alim, seneng ilmu, lamun ora anake, iku putune mentok buyute tentu ana sing dadi ngalim. Amin Allahumma. Amin. Jenengan seneng wong alim ta ora? Teko ngeten iki niku nunjukno nek jenengan seneng ilmu. Rawuh ngeten iki nunjukno yen jenengan seneng maring ilmu, seneng mari wong sing alim. Yekti lamun mboten putra, putu buyut mentok
niku dadi alim. Amin Allahumma.